Kuwi kan mek kono lawi lek mek kono kuwi lawi di kuwi disogok kudune. Wis disogok wis mau. Awas sih canda. Mulane nek buang sampah ki aja ning nggon kolang-kolang kaya ngono. Ya Allah, biasanya kok kujute? Kok rek, lah mesinnya bisa metu nih gak nih? Di sogro? Amit toh? Sudah kering, Pak. Hah? Di tanda sih, ben rodok kering, Mas. Sawangan iki lho, sawange pojok-pojok. Atas. Dalam saya. Sabun. Ning kantor ada, Mas. Minta sama Bu Ida.